Sekarang nek iso ora ana panganan kok ya Le. Mbok ya kabeh. Kabeh. Pasang terminal. Menambiar. Pasang kok terminal spiral iki lho. Ha iya, bojoku iki nek pasang spiral iki awake kuru. Terus ming kaya mata tok kae medeni. Ayo ngombe pil suntik, suntik karo dom wedi. Jahit ora gelem kok kon suntik. Weruh dompe koplok kok. Ayo nganggo nganu pojone iki. Pil, pil apa? Wingi tak daftarke, tak goleke pil kabeh. Lindoko sanggon-gon. Terus bojoku ora ngombe pil, pil totoli pitik. Bojoku meteng pitike ora ngendhog. Modar wis. Ayo ora kaya ngono kuwi. Ayo kowe sing kabeh. Wis sok saiki wis tentrem kok, terus ya syukur. Sing barep kelas 3 SMA. Weh, sing nomor 2 kelas 2 SMA. Sing nomor 3 siji SMA. Nomor 4 3 SMP. Nomor 5 2 SMP. Kok setahun brojol to, Reng? Ayo kowe sekarang ya adem e. Ha iya. Adem ya ora njur kegiatane kaya ngono terus ora. Sapenake dhewe ora. Apa ora tele-tele. Ayo bojoku ganggu kok senengane. Nek nang omah nganggo rok pendek kae wae. Aku ya ora kuat ta, Tru. Ha iya. Apa piye-piyeno kae wong lanang iki wong waras e. Heeh. Slamet, Gong. Pengestumu apik. Syukur. Anakmu 3 mingan. Wis kuwi cukup rasa tok tambahi. Hah? Rasa tok tambahi. Ora iki arep duwe siji nae, Tru. Oh. Bojomu meteng. Udu. Masih meteng anakku. Anakmu, anakku. Bojone ora ana kelas 2 SMA. Lho. Kok iso? Wah, wis jane pergaulan bebas sing barep lanang. Ya syukur. Saiki nang ndi? Nang polsek. Ngopo? Lah ya karang wong bodho le arep mlebu kuliah ngendi? Kuliah perguruan tinggi, Pak, njupuk apa? Sak karepku ya, Pak. Ya wis manut. Aku mulai njupuk komputer. Njupuk mesin-mesin kuwi go nang omah ya jujul polisi. Oh, lah nyolong to ora njupuk fakultas kuwi ora. Ora nang pancen mencuri. Ya wis ben tro malah dididik karo bapak polisi men. Nakale ra jamak-jamak. Ha iya. Sing nomor 3. Nomor 3 isih wingi nane le labra-bra urung suwene lahir paring umur 3 taunan. Oh ya syukur. Heeh. Sehat bocahe. Sehat. Saking sehate nglidike ra jamak-jamak. Umur 3 taun wis iso nulis lho, Tru. Oh, kae omah kae ra ditulisi Ki Bagong Edan kae ra anakku kae. Oh to. Wah, jan wis mirang-mirangke pokoke. Ya wis ora apa-apa, Gong. Sing jeneng wong urip ning alam padang iki ya pancen kudu ngono kuwi anak ana sing ngabekti ana sing ora. Ning kabeh kudu tok tresnane. Pancene ya ngono. Ha iya. Yo. Tetembangan suka-suka parisuka, wektune ndak slangoyak ya, Tru. Iya. Ora kaya nang nggone dhewe ya paling setengah jam 4 ya, Reng. Ha iya, jam 4 wis terjang adzan subuh ngelingono. Iki awake dhewe sowan ning bumi wali. Lho, dadi aja nganti nerjang salat subuh sadurunge adzan subuh iki wis adhe paripurna. Panggung iki wis sepi. Oh, ngono ya. Heeh. Renteng-renteng leruntungan. Ayo. Lho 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 lho. Tak tembling mencelat kowe ora. Patet songkok runtung anggap ora. Ayo. Dinten iki kene sasae kok arep rene. Heeh ayo. Janeng yaning talaga. Ngati langit. Mambang anggap pasuan upamaneka lintang toyo kusuma yana sumawur oh
wong. Konang sorem sorot titan padang kong kong enten apa londoro sampean kok ketinggal mandap saking pertapan Sabto Warga ketinggale sowan kengeyang penemban Matswapati nggih penemban Durgandana. Kakang Semar. Puruhaniro Kakang. Sayutine jroning praja Ngastina iki mawon ana pirembugan inggih wigati. Wigati pripun? Sumurupa. Lamun Nyai Prabu Kalimataya wis pantok pepuntan ing tekad nggone bakal lereh keprabon lengser saka dampar. Lah kok ngoten? Mongko durung suwe anggenipun lenggah dampar kok andang-andang dumadakan kok terus lerek ke prabon. Walandur sinten sing gemanti ndara? Sing ajeng dados nalindra teng negari Ngastina sinten, Den? Wah, kula mawon apa, Gus? Gus. Kowe iki wong batur kok kula. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Jumbuh lan ngendikane kewangkane kok putra duk nalika semana maring dawuh kelawan panjenenganing sun. Lamun nalindra Ngastina ora ana ning kang kuwawa lenggah dampar kejaba mung ing wis kedunungan Wahyu Ratu. Mongko wayu ning kanalindran rinasuk dening sawarga Abimanyu. Mula ora ana lek kejaba mung putu Madukara, ya putu Mbana Keling. Ya kuwi si Parikesit. Nanging gandeng Parikesit nalika semana padha dadi pirembugan. Umure nembe 14 taun. Mula lenggahing Parikesit bakal pinangku dening eyange ya kuwi ing Grojokan Sewu ya ing Semara Sewu Kakang Premban Curiganata Kakang Semar nek ngaten kula nggih nderek sekethi jumurung nek pancen pun ngoten ngendikaning Sinuhun Ndrawati nggih kedah dipun leksanani merga sampeyan sing entuk weling saka Nerada pukulan Nerada Sinuhun iya pancen mengkono Kakang Semar mula Kang Soko kuwi ayo digelak lakune prapteng negara Ngastina bareng lawan aku Kanjeng Eyang Matswapati putuku Parikesit apa dene Kanjeng Eyang Utari ngoten to Den iya Kakang Semar Semare koden prayetno samurires eko balik pong Titiyani Gandayani Trisunya Purnama Sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti Nek pancen kaya ngoten awi Den kula dherekaken enggak dados pengantu-antuning Sinuhun Prabu Kalimataya jumujung wonten negari Ngastina ayo Arjuna wonten maring adaw ora tono tindak eyangmu ayo digelak lakune prapteng negara Ngastina monggo kok prabu kula dherekaken
Kresna sinayang manggulung mintonaken. Gelap katon lurkin saking risang mawe gandrung sabarang katulukir moyak mayik saking dias baliwur datan kamu selampain notun durwati sumawono satru yang bono keling Raden Arjuna tuin panemban matsuopati miwah ingeng mayak nenggip Raden Parikesit datan kantun ingeng ibu Kanjeng Utari Lelu mampa minggar gomedun jurang datan kawuso nedelu mampa kocap lampaing jejoko kali nenggih wirat moko miwah wisantoro atma janing bambang irawan tuin bambang wisanggeni nalika semantening cipto arso amriksani jemenengan wonten negari ngestino Laruto saking kudo sang guru kulo yen tandurso yen tandurso sang diamangku utomo misantoro wiratmo kowi usawetoro nggone aku lawan wisantoro lumaku ing mengajab prapteng negoro ngestino jroning lumaku saktenane ana bab ing bakal ndak kandhake marang kowe Wisantoro. Lho. Bab apa? Wiratmoko. Ngerti yo. Nalika aku pamit Kanjeng Ibu Titi Sari. Ya kuwi garwane sawarga Kanjeng Rama Irawan. Kanjeng Ibu paring dawuh kelawan aku. Wiratmoko malah kepasang yugya katujuh ngene. Dene yen kowe bakal kepengin nonton wisudan negara Ngastina. Ngerti yo ingkang kawisuda mau tanuruli kejabamu kadangmu dhewe sebab kala tanpa rupa wong atuamu Bambang Irawan Raden Irawan kuwi putrane Raden Janaka dadi upama aku tekan negara Ngastina mengko dawuh Kanjeng Ibu supaya didhawuhi nitik menyang endi Kanjeng Eyang Arjuna
yen bisa ketemu malah aku pengin ngaut pepadaning Kanjeng Eyang Arjuna Wisantara. Oh sik to, kowe nyemoni aku to. Nyemoni kowe piye? Ora tembungmu sing akeh-akeh mau kuwi janjane tenan apa menyemoni aku? Lah kok dadi aku nyemoni karo kowe lire piye? Kowe tak kandhani. Nggone kekancan awake dhewe iki wis sawetara suwe. Nalika aku pamit karo Kanjeng Ibu Kencana resmi garwaning sawarga Kanjeng Rama Wisanggeni. Ibu Kencana resmi ya paring dawuh kelawan aku. Yen to sejatine aku kuwi wayah Raden Janaka mergo wong atuku sawarga Bapa Wisanggeni kuwi anake Raden Janaka. Kowe arep nyemoni aku ngono to kowe? Kowe pamer dumeh kowe iki wong pinter iso maca atiku. Lho, ora. Ora Wisantara. Panjen keporo nyoto aku ki wayah Raden Janaka. Lho kok sik? Lah nek kowe ki wayah Janaka, aku ki ya wayah Janaka. Lah nek ngono, kowe kan aku ki sedulur kakehan Wiratmaka. Wah, ta. Lah kok jebul padha-padha wayah Raden Janaka. Wah. Malah seneng atiku dene aku ditemokke karo sedulur. Yo, Wisantara semono uga aku ya bombong. Yen ngono aja nganti kesuwen. Ayo padha digelak lakune. Prapta ning negara Ngastina. Goleki Kanjeng Eyang Janaka, ngaut pepadaning Kanjeng Eyang sarta ngaturake sembah lawan Kanjeng Eyang Janaka. Yo, aku mathok karo kowe wis Wiratmaka. Sopo? Ana pamongan nyegat karo aku, Gus. Aku tak takon karo kowe cah bagus. Wong loro nlonjong botol akumu dalan iki pener anjuk marang negara Ngastina. Kowe kuwi sapa? Takon karo aku Wisantara. Anake sawarga Raden Wisanggeni, ibuku Kencana resmi. Takon karo aku Wiratmaka, putra sawarga Bambang Irawan. Ibuku Dewi Titi Sari. Niatku bakal tekan negara Ngastina sepisan nonton wisudan Ratu Anyar ning negara Ngastina. Angka loro aku pengen nyembah karo eyangku ya kowe Eyang Janaka. Lho. Kowe iki putune Raden Janaka. Iya pancen kaya mengkono. Oh lah dalah anakku dhewe kowe putune dhewe. Wisantara Wiratmaka ora nyono babar pisan. Lah kok jebul ketemu putu-putuku sing tak tresnani. Lho ora kowe iki sapa ta kowe? Kowe kuwi sapa? Aja ngawu gawar ngawur. Moro gage setitikno. Yen kowe kepengin ketemu karo mbahmu Janaka ya aku iki Raden Janaka. Lho. Apa kowe iki Raden Janaka? Iya. Lah kok dadi Kanjeng Eyang nganti tekan kene mongko Ngastina lagi ana wisudan. Wisantara Wiratmaka. Ora nyono babar pisan jebul luput cinatur. Putuku parikesit. Nadyan yuswane lagi 14 tahun bakal disengkake ngaluhur. Lan ngerti ya, dina samengko parikesit wis lungguh dampar keprabon ning Ngastina. Nanging ora kanyono-nyono jebul malik tinggal pambegane putuku si parikesit. Ketitik saploke dheweke dadi ratu. Kaya-kaya ora ikhlas lan kaya-kaya ora lila yen to ketunggon wong tuane Pandhawa. Bekasan kabeh wong tuane Pandhawa ditundung lunga saka negara Ngastina. Klebu aku mbahne wae ditundung lunga saka negara Ngastina aja nganti ngucik keprabone Ngastina. Wah, gelo atiku nggil. Gelo atiku. Ing ngatasé aku ki peputu wujuding parikesit ora nulat karo pambegane mbahne nanging jebul watake angkara budine Candala. Malah kabeh nayaka-nayaka negara Ngastina padha disingkirake diganteni nganggo nayaka-nayaka pilihane putuku si parikesit. Wah, lah wong apa kaya ngono parat. Nom
nom-noman ning bodho nadyan anak Janaka ning cubluk cingkrang ing nalar tuna ing budi. Kowe ora ngerti nek tak du karo gerangamu dhewe. Ayo ampiak awur-awur legane atiku. Moro Sang Arjuna esmunya kang kamanungsang kasrepan tinggah ing mungsuh Petro dalem jroning lumaku pikirku rumangsa bombong liripun jebul oleh ku napake prihatin kelawan anak putuku dina samengko wis katon pendak-pendak ku tak kanthi sobo ngalas pendak-pendak tak kanthi sapa ngendi. Ardane endi rong bubar kok do medun dhewe-dhewe iki. Boyo wis dinengke wae kowe iki ngopo to ra? Sampak iki wis ra ono sindenan kok isih. Wis ben ardane endi? Ado nguyuh ya, melu ah. Aja. Melu ora. Nggonku napake anak putu wis kelakon. Nadyan anakku sing tak tresnani Abimanyu kapupe ing Rono Madyalaga. Nanging ngarum mangambar asmaning anakku. Lulule bareng Abimanyu duwe anak, ya kuwi si pari kesit. Ora kanyono-nyono jebul pari kesit ingkang tinuding minangka nyambung sejarah ing para Pandhawa. Heh. Asih jeneng wong priatin iku ora kok dienggo awake dhewe kok, Den. Mrucut kamuktene awake dhewe, muga-muga anak putune do mukti niku wong sak beneri wong priatin niku wonten niku. Ora kok priatin dienggo awake dhewe mboten. Upama kula niku nglakoni poso, kula nglakoni prihatin, kula ngarep apa broto. Niku sing tak tembung ya, nek iso dienggo awak kula, nek ora iso dienggo anak putu kula. Ngoten niku kaya sampeyan. Iya, sapa kae Petruk? Pundi? Mubang wangaruna atine trane nganggo rapuh sabdaning kukila ring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ana nom-noman loro lagak lagune. Iki sapa Petro? Duka. Sapa go ora ngerti aku menteleng mripate. Ayo sajake wong su iki, nesu iki. Sapa kowe wong enom? Bocah kowe ngaku sapa? Tepungake, aku Wisantara. Wisantara saka ngendi? Aku Wisantara, aku saka Pertapan. Ya kuwi Pertapan ning Kanjeng Eyang. Dewa Kartika. Pertapaning Kanjeng Eyangmu Dewa Kartika. Iya, ibumu jenenge sapa? Lho kok dadakno se ibuku barang sing mburi sapa? Aku Wiratmoko. Saka ngendi? Saka Pertapan Yasarata. Ibuku Dewi Titisari. Bapakku Bambang Irawan. Bapakku Raden Wisanggeni. Aduh, putuku ngger. Ora ngerti kentang kuwi mrene lakon lah kok dadi aku direng. Rangkul kok kowe nyebut putuku. Ya aja ngawu gawar ngawur Raden. Teko kowe nyebut kadangku Wisantara kanggo sebutan putuku. Putuku nggir wong bagus kowe tak jarwani. Wisanggeni kuwi anakku, Bambang Irawan kuwi anakku, kabeh wis ora ana dene dina samengko Janaka ketemu karo Turasing Wisanggeni lan Irawan. Petro Nun. Iya anak Wisanggeni. Wah, wow. Lah bener mula kok.
praenane kok persis ya, Gong. Heeh. Sing burine kok anak Irawan. Wah. Jan. Anake sapa? Sariawan. Oh. Irawan kok Sariawan, goblok ora. Kowe putuku kok sik, kowe aja ngawu gawar ngawur. Kena ngopo kowe mesu ora percaya? Mergo aku wis ketemu karo mbahku. Lho, mbahmu sapa? Simbahku Raden Janaka, malah ngandake nek simbahku Raden Janaka dituntung karo Parikesit Ratu Anyar Negara Ngastina. Nggonku mlayu-mlayu ki mung ketemu karo Parikesit ing atase disengkake ngaluhur dimuktekake kok ora gelem ngayomi karo wong tuane. Malah mbah-mbahne ditundung, mangriyen, mangriyen. Wah, pancen ya sakniki niku trusap-lusup ana pengkhianat. Kula aturi nggih, Den. Niki kengeyang, niki Raden Janaka nggih niki. Nek ana wong sing aku Raden Janaka niku ning ngajeng ngedu karo sampean. Wisantara, aku mbahmu Janaka. Nggih. Ora kowe iki sapa? Lho, kula niku Om. Om sapa? Om Pimpah. Kula abdine Ndara Janaka. Ndara Janaka niku ditutke ponakan papat cacahe siji Semar, Garek, Petruk, Ali Bagong. Nek ora ana Semar Garek Petruk karo Bagong niku dudu Raden Janaka. Niku mong sing aku bethek men kepengin turase Ndara Janaka niku do ngamuk ten Negara Ngastina. Mergo sakniki niku bar Bratayuda. Turune Kurawa iso akeh, turune mungsuh isih pirang-pirang sing kepengin bebutek banyu bening Negara Ngastina. Ngene ya, Mas. Kowe tak omongi, kowe nek ngeyel kuwi engko mungsuhe Udu Janaka ning iki. Gurune Raden Janaka. Sapa kowe? Lim Swekeng. Ora ngawur, Gong. Lim Swekeng. Pemain bulu tangkis. Waduh. Kleru kowe. Kleru ora. Yen ngono apa bener? Kowe kuwi Simbah Arjuna. Yen pancen kurang percaya munggah ning kayangan takono para dewa. Yen nganti aku ngapusi aja lono uripku ning alam padang. Wah, adalah eyang eyang sembanku. Wah, ya persis bapakne tenan ya. Oh, adalah eyang sembahanku. Persis Ndara Wisanggeni. Wah, seneng aku ya karo Ndara Wisanggeni urip meneh ya, Gong. Ya ora. Wo. Mbok kompak to, Le. Mah. Tepra kompak kok. Kowe kira duplikatku to. Ah, telek. Duplikat apa? Ayo. Yen mancen wis padha ngakoni yen aku iki mbahmu. Wisantara. Apa, Mbah? Wiratmoko wonten dawuh Kanjeng Eyang. Ayo, inggal budhal ning Negara Ngastina. Ngestreni sedulurmu lanang gone dadi ratu ning Negara Ngastina. Ayo, eyang tak derake. Monggo eyang kula derekaken Kanjeng Eyang. Ngawur-awur-awurahkan tengaran ing ajurit gong makuru gong soto teko ya putulo. Wah lah canom-nom do goblok ketoknya kaya wis kepangan omongan ning Kertiwin dunangin bareng ketemu karo mbah nih tenan. Wah lah kok dadak ana Petruk ana Bagong mulai iso dibuktekke yen to mbah nih Wisantara lan Wiratmoko ya kae. Wah, ndara yo, ya ora mau mandek tekan semene kerti windul gane ngatiku. Thank you.
ing pandam sumula kamadhangi jroning pasarian menangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang diamanah engkung nyuwun pangapunten menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh menika sinten Pancak Suma teko waduka sampun periksa dhateng kula ya mergo aku kepernah wong tuamu dhewe aku kuwi pamanmu aku putra ing Plasa Jenar putraning Kanjeng Rama Harya Suman ya Harya Sengkuni aranku Kertiwindu paman Kertiwindu ya pancen mengkono wonten wigatos menapa paman dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta merpeki dhateng keng putra Ponadipati Pancak Suma. Pancak Suma wonten timbalan. Kabeh jagat iki wis padha nekseni yen to sira iku wayah Nalendra ing Ngastina Prabu Kalimataya. Kowe anak Pancawala, mongko bapakmu wis ora ana. Tumule diparingi negara Ngamarta ya negara Ngastina. Agelar Adipati Pancak Suma kasinggihan mekaten. Takon ing papan kene wing bakal benerke barang sing bengkong jejeke barang sing wis melengkung babakan perkawis menapa negara Ngastina negari Ngastina kados pundi lho apa kowe ora krungu kabar mboten paman lajeng paringipun eyangmu Kalimataya lereh keprabon eyangmu lereh keprabon lengser saka negara tumuli rembuganing para Pandhawa ing dipilih dadi ratu ora lek aja bamung parikesit kosek to aku tak takon parikesit kuwi anake sapa parikesit kuwi anak Janaka mongko sak temene ing nggoweni hak kewajiban tumraping Ngastina kuwi dudu kok sapa-sapa nanging Pancak Suma mergo kowe kuwi wayah Prabu Kalimataya ing sak temene ngukup negara Ngastina kuwi Raden Pancawala ya bapakmu ning gandeng bapakmu wis ora ana ingkang kudu nampa ya putune lanang. Lah kok dadi parikesit gedhangkrang sila tumpang kendangan dengkul enek negara Ngastina. Apa anggape parikesit kuwi dumeh anak Janaka, dumeh ketitisan Wahyu Nalendra terus kepenak dadi ratu nglangkai wong tuwa-tuwa kaya Adipati Pancak Suma. Apa kaya ngono iki wangun? Coba pikirin. Perkara iki ora mung rampung dienggo ngelus dodo. Perkara iki ora mung rampung dienggo getuni marang lelakon. Ning Adipati Pancak Suma nek ora malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendewa. Tangeh iso gawe linging. Para pepundhenmu Pandhawa eyang-eyangmu ingkang saknyata. Bancinde, banciladan kelawan turune. Cetha yen turas Madukara dibancinde. Nang yen turasing sakliyane Madukara dibancinadan. Kaya ngono kuwi wong tuwa-tuwa sing ora adil, sing wajib kudu dielingake supaya adil marang putu-putune. Siji ora klakon genti sijine, sijine ora klakon genti sijine. Sijine ora klakon genti sijine, pokoke Kertiwindu ora bakal leren. Nek urung bubrah negara Ngastina gane ati.
marpamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winaya wingasepi ladan. Ya jagat pangestu ngoro. Putu Prabu Kalimatoyo. Wonten dawuh Kanjeng Eyang. Teka Putu Prabu wis kepareng lengser ke Prabun. Inggih. Saknyatanipun panci mekaten. Krono wahyaning mangsa kala sampun nekani bilih titik kelenggan sak mangke wayah kula pun paripurna inggih pun parikesit ing kedah lenggah dampar ke Prabune Ngastina. Nggih, Eyang nyuwun pangapunten. Malah kula sampun kadawan dening Yai Kalimatoyo supados samapta ing gati sawi geng diri. Amangku lenggahipun anak kula utawi putu kula pun parikesit. Ya. Putu Prabu pancen kaya mengkono, Kresna. Wonten maring adawuh. Werkudara. Nggih. Janaka kulonten paring adawuh Kanjeng Eyang. Wis akeh para jenerpati padha ngrawuhi marang pawiwahan jumenengane putuku si Parikesit. Mula kangkono kuwi Janaka kulonten paring adawuh. Mula gage putuku iki dandanana ngestaken dawuh paduka. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngora. Parikesit. Kula wonten paring adhawuh Kanjeng Eyang. Ah. Mataun-taun tak ampet. Nggonku duwe rasa tatu ingkang jero ing ora bakal iso ilang. Merga kelangan kelawan putuku si Abimanyu ing tak golo-golo tak deng-deng kaya kendang. Supaya iso njunjung marang derajate wong tuwa disamengko turasing si Abimanyu bakal enggak dampar ke Prabuning Ngastina. Abimanyu jangkungan anakmu Parikesit ya paripurna. Wektu dina iki tak sengkake ngaluhur lenggah dampar negara Ngastina gumanti ke Prabuning Sang Prabu Kalimatoyo kanthi sejuluk Prabu Parikesit ya paripurna. Kaya udan sinemeni sak jawining negari Ngastina sami alok lan suka suka parisuka jemenenganing Sang Parikesit ya Sang Paripurna lenggah dampar negari Ngastina kedadak pelajaring pono kawan biak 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 nuwun sewu sinuwun. Betul. Eneng apa? Melayu-melayu tanpa tinimbalan. Matur. Matur kali sinten kula? Lho. Matur karo sapa wae kena? Inggih. Nderek mangayu bagya seketi jumurung. Nderek umbul donga kersanipun Gusti Ndara Parikesit tanipun dados Nalindra. Mugi-mugi lestantun raharjo niring sambikala kaparingan sehat walafiat lahir lan batosipun saged ngasta bawat pemerintahan negara Ngastina kanthi sae lan amanah. Salajengipun wonten nem-neman ngamuk punggung Suratanto Nirbaya Nirwikara. Nuwun sewu mboten mangling nawi kula matur menapa boten dipun dukani. Ora, matur Petro. Nem-neman kala wau adipati ing Amarta wayahipun Sinun Prabu Darmakusuma. Adipati Pancakusuma ingkang manguwuh-uwuh mboten nyarujuki lenggahipun Ndara Parikesit lenggah dampar negari Ngastina. Werkudara. Nggih. Janaka aku somong bola-bali aku ora kepengin negara Ngastina iki geger.
usah dadak podo nutup-nutupi alane pari kesit bayi wingi sore bakal ngukup marang warisaning Ponco Kusumo Raden Janaka aku ora butuh Raden Janaka kuwi tak sebut kaya dene wong tuaku cetha yen to Pandhawa kuwi menungso mban cindhe mban siladan yen turas Madukara dimban cindhe yen turasing sakliyaning Madukara dimban siladan aku ora nrimakake ayo dadi wong tuwa kudu adil ora adil lakon tak amuk negara Ngastina Gagang Semar mangkir yen sampean wah namanya sembrono nek sampean ngonten iku napa mboten ngelek-eleki asmane Kang Eyang Kang Eyang niku Nalendra lahir batine niku mboten iso digagapi Nalendra lila legawa lahir lan batinipun mula ora ana nek Ndara Puntadewa Kang Eyang menika diwestani Nalendra ingkang alu diroseta tegese getihe putih merga suci lahir lan batine. Lah kok duwe putu kok kaya ngoten niku napa sampeyan mboten isin? Mboten ngorek-orek aine pas pasuryane ingkang Eyang nggih. Sampeyan niku ngendikan karo sapa? Niki Kang Eyang Madukara kok tanpa tata krama tanpa nganggo unggah-ungguh klebon demit ngendi sampeyan? Kula ngerti sampeyan nggadahi slogan ingkang kados mekaten menika mboten kok saka karep sampeyan dhewe. Ning mesti eneng sing aja-ajai. Mesti eneng sing aja-ajai merga kula ngerti pambegane Kang Rama, pambegan sampeyan iku nurun karo pambegane Kang Eyang. Ning ora kaya sagedhagan iki kok wah. Serakatan kaya wong ora ngerti tata, serakatan kaya wong ora ngerti tata krama unggah-ungguh. Kiai Semar, ampun wangsulan. Ning omongan kula niku mang gelar mang gulung. Monggo nek sampeyan ajeng njaluk dampar ke Prabon saka ingkang rayi Ndara Parikesit monggo. Ning cak-cakane ora kaya ngoten niku. Sampeyan iku putu ratu Binathara kok cak-cakane kaya maling. Eling mboten, ora eling kula idoni sampeyan. Kanjeng Eyang kula nyuwun pangapunten. Sepinten kalpatan kula diagung pangaksami Kanjeng Eyang Ponco Kusumo wonten dawuh. Sapa ingkang lincipi jarang bapak? Sapa ingkang adu-adu wani nabuk nyilih tangan? Teka putu-putu Pandhawa padha pating blengkrap olahe. Wonten ingkang mestani Kertiwindu menika tasih putra Kanjeng Eyang Patih Sengkuni. Lah, ra tenan to, ha? Kertiwindu Kakang nggih niku pancen panjalmaning mungsuh ampun diwehi urip ben ampun diwehi urip niki mesti ora adoh saka papan mriki nek sampeyan weruh glibete terus dipateni mawon niku ora bakal iso disadarke ora bakal iso dielingke Ndara wis pirang-pirang wong tak bebujuk supaya gawe rusak negara Ngastina. Lah kok dadi kabeh ora ana sing kasembadan, kabeh ora ana sing kasil. Mati aku. Bodho. Hei, aja mlayu. Wah, gugu karepe dhewe iki rupane kaya soto moyoi. Aku danyang swela, danyang swela. Iya, dasar Purnyata. Ayo, takkan dirukun gelem ora. Takkan dimanunggalane negara Ngastina gelem ora.
ora bakal aku manunggal ning Gunung Astina. Yen bisa malah ngokop gede wong Astina. Piye? Ngokop amot kowe. Wah. Iki janjane wis ora tanggo, iki janjane wis ora tanggo ning bengi iki tanggo pisan kanggo nglunasi nyawamu. Sapa iki? Dursa Balaputu, Dursasana, nusula gramamu. Mugi-mugi sedaya manggih wilujeng, Ndara.